piye Cak? Napa panjenengan menika dereng pikantos? Bilih kula menika tresna estu dhateng panjenengan. Kula panjenengan ampun gadhahi rasa griya. Kok melang-melang. Aku tuh tansah melang-melang. Orang sak pinggir jurang kang jero Cak. Atimu tulus lahir batin apa ora ngladeni marang Rangga Jemena? Kula menika lair lawan batas. Madosi katresnanipun panjenengan. Bapak panjenengan menika ampun gadhahi rasa griya kados mekaten. Ya. Ya. Ning kepiye atiku? Rumangsa Ngredeg. tatapan. Dasar putra ning aku bakal mugi sinembah para bupati Brawetan nganti Danang Sutojo nyembah parang Thank you.